dengan nyebut rawi-rawi niku tatanazzalu alaihir rahmah wal barokah, Gusti Allah nurunno rahmati nurunno barokai. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi dawuh, innallaha thayyibun la yakbalu illa thayyiban. Niki kanten ngonceki kata thayyib iki Pak nggih. Apa karepe kata thayyib nggih. Pun kata thayyib secara bahasa nggih. Secara bahasa fil asli wa thayyib minal amwal. Lek dunya sing thayyib thayyib, lek sampean apale bang thayyib paling ya. Bang thayyib gak pulang-pulang ngene ya. Kok piye lagune kok gak ro aku ya. Apa jane thayyib? Dunya sing thayyib iku artine napa? Nggih. Dunya sing mayustaladzu, sesuatu sing dianggap lezat iku thayyib. Nika nikah nika fankihu ma tabalakum minan nisa, sak terusé nikao nanggone wong wadon sing toba yati ibu thayyib sing dianggap enak. Dadi lek rata-rata kan golek sing ayu sih Pak ya. Oh, dadi lek thayyib iku artine bagus. Nggih lek donya ya bagus ngoten tok nggih. Pun berarti lek diarteni hadis niku Pak nggih. Diarteni hadis niku. Nggih. Kita arteni ngeten. Gusti Allah iku seneng barang sing bagus. Kata thayyib niku maknane ai munazzahun anin naqsi. Nggih. Gusti Allah iku zat sing dibersihna teko sifat kurang. Berarti kata thayyib bermakna kudus. Gusti Allah zat sing maha suci. Tidak ada celah sedikit sedikit pun. Nah, karena Gusti Allah zat yang maha suci, la yakbalu illa thayyiban, Gusti Allah gak kersa nampa kecuali sesuatu yang baik. Ini kesimpulan ini. Gusti Allah niku zat sing suci, zat yang baik, yang suci. Gusti Allah mboten kersa nampa teko kawulane kecuali sesuatu yang baik. Akhirnya para ulama ngaturaken ngeten Pak nggih. Penjelasan ini ki, ya, penjelasannya dia pun aturakan ngeten. Dia pun aturakan, fala yukbalu minal a'mal illa tahiran minal mufsidat karya wal ujub wa nahwihima. Menawi kita nindakaken amal, amal amal niku lak ibadah nanggone Gusti Gusti Allah. Gusti Allah mboten kersa nampa amal awake dhewe kecuali amal sing bersih. Jauh dari sesuatu sing batalno amal, Pak. Batalno amal, contone riya. Aku tak ngene supaya engko ngene. Aku tak ngene krana rong taun engkas desa enek ngene. Jenengku cek tambah ngene. Engko lek ngene aku cek dadi ngene. Ah, misale ngoten nggih, paham nggih? Ngene-ngene mawon nggih. Ah, misale ngoten nggih. Gusti Allah gak nampa amal kecuali mung krana Allah. Ngeten lho Pak nggih. Jane niki
Gusti Allah itu pencemburu, Pak. Tidak ingin ditandingkan dengan yang lain. Wong wedok sing ayu, Pak, padha nggih. Sampe lek cinta temenan nggih. Terus ambek ngekeki ngene. Ini dek hanya untukmu. Misalnya ngekeki kitab loh, hanya untukmu. Dikeki dilalai lali, Pak. Nuk jo, misale arek sing dikeki ku jenenge sapa ya? Sing gak enak Jainab wis ngene. Mundang enak lho kene berat aku. Gawe contoh. Ane biasa wong-wong gawe ngene Jainab. Dilalai lho kono ku hadiahkan untuk yang tercinta. Misalnya sapa? Sing gak enak. Sinten? Gak, tapi tulisannya mboten Jainab. Wong duwe liya ya, dilalai mrojo dhek. Jaini, ya. Jaini wis ngene. Iki jadi uang kula mulai si anu si fulan mboten ngene uang Pak nggih. Lek ngene uang bayar si fulan fulana nggih. Dilae Jainab ini untukmu. Wis seneng Pak. Dilalae oleh ngekekno iki ora murni jarene untuk Jainab, ternyata buku ini kuhadiahkan untuk adikku tercinta Jaini. Moring-moring Pak. Tidak bisa cinta itu disekutukan, ditandingkan tidak bisa. Lho Gusti Allah luweh teko itu, Pak. Kok amal gak krana Allah? Wong Gusti Allah niku lho sing ngekeki awake dhewe nyawa, sing iso ndadekno ngrungokno sak teruse, ngekeki nanggone bose kok elek ditandingkan dengan yang lain. Buak, Pak, diantemno karo Gusti Allah. Gusti Allah niku zat yang thayyib, layak balu illa thayyiban. Gusti Allah mboten kersa nampa kecuali amal yang ikhlas hanya karena Allah. Niki bagi sing paling abot ya kok pas nuk kene pas mbakas niki ngoten ya. Pas teng mriki ya. Niki enten bagi jenenge sahabat Mu'ad bin Jabal. Mu'ad bin Jabal niku sahabate Kanjeng Nabi sing ditugasi karo Kanjeng Nabi nyebarno agama Islam nang gone Yaman. Lah sahabat Mu'ad itu aklamu ummati, paling alim-alime umatku dalam masalah fikih. Itu adalah Mu'ad bin Jabal. Tapi alim secara keseluruhan adalah sahabat Ali. Ana Madinatul Ilmi wa Aliyun Babua. Aku iki kutone ilmu. Terus Kanjeng Nabi Ali lawangi. Misalnya ngoten. Lale urusan fikih aklamu ummati bil halal wal haram. Paring alime umatku halal haram iku sahabat Mu'ad. Ditugasi, Pak. Nuk kono nggih. Pun bisa ditugasi suwe Pak, gak mulih-mulih sampai Kanjeng Nabi seda. Usum lek jaman biyen nang Sumatera mawon gak iso mulih nang Jawa nggih. Lah iku lintas negara ya Pak. Lintas negara gak iso mulih Pak. Akhirnya satu saat nggih sahabat Mu'ad niku ngipi Pak. Ngipi. Ngipi niku diomongi ngene. Mu'ad, kok enak-enakan awakmu turu nuk ndukure bumi. Wa Muhammadur Rasulullah takhtasaru. Sementara Nabi Muhammad wis enek ngisori bumi. Wah, tangi, Pak. Lek ngipi elek ya apa sih? Setan. Sunat ngidul nang ndi, Pak? Kiri. Setan. Turun neh, Pak, ngipi maneh. Ngipi neh setan. Turune ngipi maneh lek bolak-balik hak. Ah, terus istikharah, Pak. Sering to nggih. Ternyata tumus, Pak, nggih. Tinggal turu anune, tinggal turu are. Niki wae nek enek arek dulur kula no, bolak-balik kok ngipi ngene sejak aku, kok ngipi ngene sejak. Terus moro nang nggonku. Tumus, Pak. Nggih, tumus. Persis sing dirasakno iku persis keadaan yang dilihat. Wonten nggih. Kulono bolak-balik. Tapi terus diistikharahi. Mari salat, salat istikharah, buka Quran.
dibuka Qur'ane pelek matane melihat pertama langsung wa ma Muhammadun illa rasul. Nabi Muhammad hanyalah seorang rasul, duduk pangeran. Afa immata au kutilang qalabtum ala aqabikum. Apakah jika Nabi Muhammad itu terbunuh, Nabi Muhammad itu wafat, utawa Nabi Muhammad terbunuh di medan perang, apakah kamu akan membalik telapak kakimu kembali kepada kekufuran? Ayat itu berarti nerang nono Bapak tentang wafate kanjeng Nabi. Langsung Pak semaput Mu'ad bin Jabal. Kesamaput akhirnya kesimpulannya langsung wong wis pirang-pirang tahun gak tahu anu wis budal nang gone Madinah. Ning Madinah kono masuk waktu subuh Pak. Kurungu apa Bilal ci adzan ya wis dianggap bae Bilal mawon sing adzan Pak. Bilal adzan pas asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Pas nyebut kata Muhammad Pak nggih. Lek orang dicinta terus wafat namanya disebut kaya enek rasa ya Pak nggih. Langsung krungu wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, langsung Mu'ad bin Jabal pingsan. Pingsan. Wis dicepetno ae ceritane Pak nggih. Mari ngono datang ke apa Pak? Datang nanggone daleme Kanjeng Nabi kepethuk Dewi Fatimah. Nyawang putrine Kanjeng Nabi langsung pingsan. Nggih to? Nyawang itu le, oh, anaknya orang yang dicintai terus anu roh kudu mbrebes milih. Lek cinta temenan lho Pak. Kok roh kok goyang, guyu gak patek berarti ngoten. Ya. Iki sampean bayang lek pecinta sejati ngoten Pak. Pecinta lek tahu cinta napa mboten Pak sampean nggih. Tahu nggih ngrasakno nggih. Oh, kula mboten tahu. Pun ngoten nggih. Pun kesimpulane mari ketemu para sahabat. Ya, terus akhirnya anjane wis enek pesen nggih Dewi Fatimah dipeseni. Fatimah, sawise aku sedo 6 wulan setelah aku meninggal kon nyusul. Gawuyu Pak Dewi Fatimah seneng diomongi ngono. Cara awake dhewe diomongi ngono piye kira-kira? Leh. Iki misalnya Zaid, kok mari bapak mati, kon dilungkas nyusul aku. Ya wong nguyur. Enggak, gawuyu Pak Dewi Fatimah seneng nang nyusul Kanjeng Kanjeng Nabi 6 bulan iki. Akhirnya ketemu kali Mu'ad disampaikan oleh Mu'ad oleh salam tekok Kanjeng Nabi, sampaikan salamku kepadamu Mu'ad. Ngaten nggih, saiki sing kaya WA roh Pak ya. Pun kesimpulane akhirnya ngaten Pak. Sahabat iku takon, Mu'ad apa sing tekok Kanjeng Nabi sing gak tahu kok sampeno nang wong-wong. Akhirnya nyampeno niki Pak. Kullu bani Adam kawabeh nggih. Napa? Annas kulluhum halka. Kabeh wong iki bakal rusak cilaka. Illal alimun, kecuali sing gelem golek ilmu. Gelem ngaji ngene iki. Kecuali sing gelem golek ilmu. Lawal alimun kulluhum halka. Wong golek ilmu ngeten iki ya cilaka jange. Illal amilun, kecuali sing gelem ngamal-ngamal. Lek sekolah mek sekedar ilmu pengetahuan, terus pengetahuane akeh tapi pengetahuane S3 tapi akhlake STLR misalnya. Kan kuwatan ta Pak nggih. Ya apa wingi sing dicekel-cekel ngeten iku lho, terlepas muatan politik kula mboten ngerti, tapi kita sering dikasih tontonan orang-orang S3 tapi akhlaknya STLR misalnya ngoten nggih. Yo cilaka Pak. Wong alim iku ya cilaka kecuali sing gelem amal. Wal amilun kulluhum halka. Wong sing amal iki ya cilaka Pak, padha ae. Illal mukhlisun, kecuali sing ikhlas. Coba sampean delok wong amal terus ngomong, alhamdulillah kami datang dengan membawa beberapa ton
pagi gini, sampai dodone ngene-ngene. Jengkel ora jenengan? Jengkel, Pak, nggih. Nggih. Dadi apa maneh Gusti Allah wae tambah jengkel neh ngoten lho ya. Dadi wong sing amal ya cilaka. Illal mukhlisun, kecuali wong sing ikhlas oleh amal semata-mata karena Allah. Pala. Lah apa sing iso ngilangno ganjarane amal, Pak? Pamer, diringkes mawon Pak, riya. Ujub ngerasa amale iku teko awake dhewe, nggih. Riya, ujub, hasud, drengki iku akan menghabiskan amal. Mergo wong lek wis kadung drengki akan menghalalkan segala cara. Wis mitnah anu gak kena cara sing zahir ya cara batin wis ngono ae nggih, wis batin. Apapun akan dilakukan ya apa orang yang dikhasuti itu ajur. Misalnya ngoten iki, itu menghabiskan. Kesimpulannya Gusti Allah niku zat yang sangat yang maha suci, gak gelem nerimo amal kecuali amal yang bersih yang semata-mata karena Allah. Gusti